Gong. Ayo mulih wae le. Prasad dadak nggawa utawa boyong Pandhawa 5 cacahe sinawimu di pustaka Jamus 5 Sada. Iki wis ketrucut lelakone kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mulih matur karo bapak, nek le dikongkon utawa diutus bapak, cabaring gawe ora entuk gawe. Ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa. Mulih piye? Mulih ning Karang Kadempel. Apik apa nek kowe ndek penemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kowe. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petruk kok wani karo Baladewa iki nek wong ra iso mikir ora bakal kelakon to. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulih kuwi janjane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis. Kowe mulih. Heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, Petruk, piye Pandhawa sago tindak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat Pedukuhan Karang Kadempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kake ngendi? Do ngrasani karo kowe Petruk nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 njaluk sarung. Apa ora isen kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Truk. Ngono ya. Ah terus nek cara aku nglabuhi bapak ki aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang Semar yoan. Alah dene pamong ing para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon, mongko syarate ming boyong pepundhane Pandhawa ora kelakon, apa ora wirang Semir? Ayo. Apa sebabe Semir wirang merga kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon. Oh ya Gong. Heeh ya Gong, heeh ya Gong. Nek dikandhani lagi mikir utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, mongko nggonku mlayu mergane eneng perkarane Gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe. Terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Jodipati. Tak sawang Ndarantarja, Ndagarkaca, Ndarantasena do goleki karo aku, mesti apa sing kedadiane negara Ngamarta dandang dikandhake kuntul kandhake dandang. Perkara saknyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku, mula aku ngejak kowe mlayu bali. Terus ngapa? Nek Antasena Gatotkaca Antarja do goleki kowe, terus kowe piye? Mulih wayak cetha tekaning pati. Wong urip ki sing dinteni apa aku tak takon? Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk seprapat jagat ning wong urip ki meng kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikamu, rak gelis to? Meng kaya wong ngimpi to? Terpu mengkari ngenteni modar. Oh ya. Gene iso gagas. Terus apike? Maju tandangi. Nek pancen Ndara Gatotkaca Antarja Antasena mbelani Baladewa jelas nom-noman kuwi ora iso mikir. Nom-noman sing ra iso mikir kaya ngono kuwi sing dadi srana rubuhing negara, ringking negara. Dielingke, nek ora gelem ering, tutuki. Apa aku wani karo anak-anak Pandhawa? Lah kowe iki wani ora? Aku ki deg-degan iki, Gong. Wah, jan wis. Iki sing marai aku ki kentekan swara nang kene iki, Truk. Singkirna rasa deg-deg kamu, ngono? Kowe tak kandhani ya. Ngendikaning para bapak-bapak pinter do ngandhake. Wong mati iki telung perangan, wong sing belani wong tuwa, belani agama, belani bebener, kuwi matine mati cinadang swarga, kuwi mati utama. Wis disediani swarga karo sing gawe urip. Mati utama. Mati utama. Nomor loro, mati madya. Kuwi disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka, ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya. Nek akeh eleke mlebu neraka, nek akeh apike mlebu swarga. Kuwi mati madya. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kuwi ora entuk dalan padhang.
Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe, pendak malam Jumat Kliwon diobongi menyan jaluki pesugihan. Kuwi matine wong sangsaran ngono kuwi matine to. Ngono. Nek kowe labuh bapak, mungsuh anak-anak Pandhawa, mungsuh Baladewa, kowe mati truk, yakin bola bokin kowe mati nesta truk. Anu mati utama. Kuwi senengane ngedeg-degi ora. Mbah lambeku ki sok klerak-kleru wae. Kejembaren. Ha iya. Ngomong ki waton nyelekap tur waton kleru. Ha iya. Ngono ya, Gong. Wong urip ki dagang tuna andum bathi ana sing nyebuti ngono kae. Nek tuna sing dibakul apa, nek bathi-bathine sapa sing didum, wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ora nyilih, ora utang. Urip ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Nek kala mangsa dipundhut karo sing gawe urip ngerti dhewe to, bojoku iki kok sing nyedhaki. Ha iya, tangga teparo iki kok sing nyedhaki ora kok perkara bojoku ayu ki ora. Ning bojoku kae mergane ya pancen elek ning merakati. Kose ngelek kok merakati iki sing merakati nggo napa? Aku dhewe ya ora ngerti. Bojoku paling pasang anu kok apa sungsum. Apa? Pasang sungsum. Ku lho sing dikake mripat susu. Wah, tenan sempal mripate pasangi usuk. Susuk. Wah, susuk kuwi. Aku ya mula aku cemburunan karo bojoku. Wis ngene, Truk. Ngene, nek pancen gareng tenan-tenan tumindak kaya ngono takonane. Nek gareng kok tumindake ora arep ngapa-ngapa aku ya ora apa-apa. Nek arep tumindak sing ora prayoga, aku ora nrimakake tenan, Truk. Aku sik. Kok, sabar. Kuatan aku wisan. Meng awake cilik kaya ngono kok glelenge ora teko. Heeh, ning sabar. Ndak engko gegeran antaraning kulawargane Bapak Semar, kabeh perkara iki diteliti. Oh, wis ra kuat ya, Tru. Wedhusmu arep tinggal apa piye? Oh iya ya. Nang ngono wedhusku tak kukutane sik. Kok gareng tak paranane. Rasah diparani sik. Ning aku duwe cara. Carane piye? Ngene. Kowe karo aku karo gareng ki rak duwe kewajiban goro-goro. Heeh. Goro-goro engko gareng teko ora. Terus engko bar goro-goro gareng tak jake sowan para pemudhen Pandhawa. Nek gareng gelem sowan berarti wigatine gareng ning omahe bojomu ki pancen positif. Bojoku andang positif ora. Ora tenang. Tegese